Ageng Jabung sak piturute ing ditempati Mbah Ageng Jabung Prabu Jayanegara Prabu Hayam Rahayu yang pate Gajah Mada tindak tebih kula aturi kumpul amun pundhut aturi pinarak nangka si gading gambar kencana wonten kadang-kadang sowan mriki yang kangge tuntunan kawulane Gusti Kang Maha Kuwasa monggo kula aturi dalem kali tutune pokok poso masing-masing mencepat pojok etan pojok kulon pojok lor kidul aturi tindak ning papan panggonane para punden Majapahit aku tutus caos nunjukan caos segaharan iritasi sekolah ngeto-yanget petak sekolah arung gandane kecerdasan kucil rupane buku seminan matu-matu cecek sak lanang gandane mengambar-ngambar metuki persibane para pinsepuh Majapahit monggo kula aturi Pak sedaya wonten lupaten putih kula nyuwun pangapunten wonten kirangane sajene wonten kirangane suruh bakune kadang-kadang kula suwunaken pangapunten monggo ya kula aturi nglampahi piyambak-piyambak kula namung kangge nuduhaken cara dalan kula namung kangge nutul putu-putu sing marak sepo dhateng mriki Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wis. Wis gak ono. Tasik wonten. Tasik. Pak Dine. Tuhan hasrane ingsun ra tak aturi bondo donya. Tak aturi seger waras. Ayem tentrem tegenyemane panjang umure, ngerti? Dunyamu ruwet. Mucuki mung kasih. Mucuki taun iki mung kasih mbuh besok taune tak suwun karo Gusti Allah aja mung kasih dhisik. Entenono rejane puter wayah sing cilik-cilik. Sing ketuwa ya ngono, sing wis rumah tangga. Muga lancar rezekine keh barokahe. Tak suwunke karo Gustine Kang Maha Kuwasa. Ngerti? Aja bejane sing lali, aja bejane sing eling. Yen eling keh slamete, nek lali akeh dilakane ngerti to ra? Mulane sabar nrimo ayem tentrem. Aturi wawasan kali ilang kedunge, pasar ilang kumandange. Timbule watu itu sileme gabus. Zaman dahulu ki gabuse kambang. Saiki gabuse kelem. Ya diwalike donyamu jagat sak isine. Donyamu iku digulung digelar. Sunane dipulih satriya paninge teko pojok loretan. Ayem tentrem tegenyeman panjang umure. Ngerti ora? Ayo kaya mangkono tak aturi wawasan ora tak aturi bondo donya. Nek siramu kudu golek bondo donya ora nduk kene. Ana nang Gunung Kawi, ning Bucangan apa ning Ujang. Nek golek bondo donya, lah nek golek derajat pangkat, muga-muga wae anak putu wayah marak sebo ngarep pensiun. Nggo derajate, dhuwur pangkate, gedhe bayare, ya to ora? Sing ati-ati lan waspada. Becik ya ketitik, ala ya ketara. Sapa nindakake salah bakal seleh. Sapa nindakake angkul muka gampang cilaka. Kuwi wawasan. Iso dudu demit.
setan dalem manusa. Saking urung dilanjut karo Kang Maha Kuwasa dincepno ning Puseur Majapahit, kon bantu kawula Majapahit, kon bantu donya Majapahit jagat saisine. Ngerti ya? Kula sing ati-ati lan waspada. Sing tuwa ya ngono kudu bimbing anak putune, kudu bimbing umate. Tindake kliru, koncone dibenerke, tindake bengkong dikencengke. Tindake nasar dijujurke, ngerti? Sing ati-ati lan waspada. Becik ya ketitik, ala ya ketara. Donyamu Jawa Barat, Jawa Timur. Maju ajur, mundur lebur. Mula sing ati-ati ki cara wong ngunduh tandurane dhewe-dhewe. Yen tandurane apik, dhuwur-dhuwure apik, turun ping pira wae ya apik. Ya akeh olehe, akeh rezekine. Lah nek dhuwure ala, wine ala, masih turun ping pira ya ala. Ngerti ya? Mula sing ati-ati lan waspada becik ketitik ala ketara. Sapa kang tindak salah bakal seleh, sapa tindak angka gampang cilaka. Tak aturi wawasan. Zaman saiki aja sembrono. Guntur, gempal bumi, banjir. Gunung meledos, ya ta ora? Lah mulane kaya mangkono kuwi ngati-ati. Nek gembul nyambut gawe tunggal sak pabrik, nek nyambut gawe tunggal sak kantor. Dilokno ngene-ngene ya wis meneng wae. Ngaji kuping budhek mata pijak, jembar dadane jero segarane amba jangkahe bagus tindake, lancar rezekine. Ngerti ora? Lah mulane kaya mangkono aja sembrono. Zaman saiki ayo matur apa sing bakal kuaturne. Singkat sejarahnya niki Mbak. Petilasan Gajah Mada niki pripun? Lah iku mang wis diparingi sejarah. Sejarahe ingsun iki ya pertapa ning kene umur 20. Nganti umur 30. Puncak tekan kene. Kepingin munggah derajatku, kepingin mlaku maneh. Kepingin dadi patih. Asmane ingsun Dipoyono. Nah, tak aturi wawasan. Sowan ngasanjen ora tak aturi bondo donya. Tak aturi pengalaman. Napa leres niku, Mbak? Niki napa yang Gajah Mada niki asline ndugi Lamongan. Teko dusun Mada. Mada Lamongan. Ingsun tekan kono, lahiran kono. Nek ibune ingsun ning Gunung Ratu. Ingsun ki ora ketok dasate, ora ketok ragane ning sukmane sing nglindungi putra wayah. Ngerti? Lara tak wang goleke tamba, susah tak wang goleke kanunggahan. Aku muga-muga iso dadi Pak Lurah. Muga-muga iso dadi lurah. Kene pendaftaran bupati. Aku tak ikut iso dadi bupati. Iki ana pendaftaran DPR. Aku tak ikut iso dadi DPR. Ngerti? Mula sing ati-ati lan waspada. Ayo matur apa sing daturne. Menurut informasi yang kula terima itu niki wonten pusaka. Sokone sapa? Informasi tekan ndi? Yen ora ana pusaka, pusaka ini tak singitno kabeh. Aja sampe muncul. Nek muncul engko dadi Allah, dadi tukar padu karo bangsane, karo kancane, dadi tan pinaten, ngerti ora? Nggih. Ayo kaya mangkono. Sing kandha sapa nek kene ana pusaka akeh. Akeh pusaka. Zaman dahulu. Teng mriki. Tapi pusakane wong sing berjuang. Kaya mangkono. Aja elu, aja tembung jare. Tembung jare kuwi ora kena digugu. Ngapunten. Ayo tembung jare iku jare wong
liwat dalan. Ujare wong nyambut gawe. Iki ngono iki kono ana ngono ora kena. Dalan Majapahit iki ditus. Ngerti? Nggih. Nah, mulane sing hati-hati. Lan waktu itu tak bantu milih ke banyu kali apa tujuane. Apa kekarepane, muga-muga nggo jurite, duwe derajate, gedhe pangkate. Jembadadane, jero segarane, ambo jangkae, lancar rezekine, bagus kelakuane, ngerti yer? Nggih. Wis tunggu sakmono aku tak balik. Nggih. Yen sowan rene nggawa kembang telon. Kembang setaman, suruh mbako, rokok jarum super. Ngerti? Nggih. Ora ana ora dadi apa tak paringi pangapura muga-muga mbiyen mburi yen sowan rene, tindak rene ya. Nggih. Sing ati-ati. Nggih, ngapunten. Aku balik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jagung bayas. Apa ya? Wujud Udut. Wah, enak. jalem cupen. Oh, enggak. Wah, super. Enak. Bener ngeten lho, Mbak. Ora ono. Lu jarum biasa. Jalem cupen. Jarum cupen. Sinten malih niki, Mbah? Sing masuk ten ragae sampean niki, Mbah. Iki limang rada ulung. Limang rada ulung. Liman, Baliman. Ngerti to lah. Baliman niku napane Mahapati Gajamada, Mbah. Wis ora takok cetape. Oh, setape nggih. Cetape balung doang dadi senopati zaman dahulu. Nggih. Saiki dadi senopati enak, tukane mobil, tukangane piston. Nggih. Ya to lah. Nggih. Gawe angonge bimbingan. Penep ning walung. Ku tego tate, tego tutu. Nggih. Lah nek zamane mbahmu mate Gajamada karo ingsun dadi senopati. Senopati Beduang. Nggih. Ora ditangongi, kok ditangongi nek ditangon ngono. Wujud wae ora diparingi. Wujude celutu. Rambut jagung dilinting sret. Mbuh rambut apa-apane. Wujud celutu. Saiki aku ya ora cuti. Jalem cupen. Pabrike jalem ditutup. Tasik. Nek ditutup tabonge. Tasik, Mbah. Hah? Tasik. Asik. Tasik buka. Ulung buka. Larang. Tak terima. Sing hati-hati lan waspada. Nggih. Becik ketitik ala ketala sapa kang tindak salah bakang celeh. Sapa tindak angka-angka bakang cilaka ya, Ngel. Nggih. Waspada waskita. Bejo-bejane sing lali, bejo-bejane sing eling. Ya eling akeh cameke, ya lali akeh cilakane. Yang bekasnya senopati ya ini iki. Ya iki enak dadi senopati. Cumane mobil, ditengane piston. Tangungi pimpingan perlu ditenep ning walung. Mulut tego tate nyendok tego toto. Ya ta lah. Nggih. Olah bener kancane dus. Jos. Ngerti? Nggih. Ayo ono tak gandane. Aku lah olah gelo aku olah gelo. Kecekeng musuh dilangket. Biyen nulung kecekeng musuh giateng ingsun karo selilamu. Saiki ya giateng selilamu. Kecekeng musuh dilangket.
Senopati Majapahit ditaleni dilut gak kalu-kaluan. Majapahit rajane nggo ndi dijono. Kok nek kok dijono ora tak pateni. 10 dadi 20 dipateni gugul ning palagan belani putra Majapahit. Belani negara Majapahit. Ngerti? Nggih. Oh, ngono sak kandhani kok. Tanyake maneh dipuki bu. Gak ngaku. Dipuki terus. Karyawane, Bang, nek ditakongi gak gelem nyauri. Lambene Bang, lambene iki dicilet sel. Nek kene pedet kene. Nek utut iki kene gak co. Nek kok kene co. Bus ngono iku. Wakonge maneh puine. Lemek. Apa niki, Mbak? Nggih, ini sampean niku ten seberang dalan kilen niku ta, Mbak. Kok wonten watu niku terus kok Ya kene itu Bali gajah. Oh, niku gajah. Gajahe nang kono, patokane nang setinggin. Oh, nggih. Menutane ya nang kene ya dadi citok karo Mbak Pate Gajah Mada iki. Eneng Mbak Pate Gajah Mada ya eneng incun. Eneng incun ya eneng Mbak Pate Gajah Mada. Ngono tak kandhani. Meng aku gak yo. Nek bu. Takon ngene, ayo. Senopati Majapahit ditakongi kok gak ngaku, ayo ndi? Donya Majapahit. Takoki donyane. Buwoki sithik terus. Karyawane malon, Bang. Nek ditakongi ala temaul. Takongi Raja Majapahit ora ngaku, takongi donya Majapahit ora ngerti. Gigike dintekne, gigike diciciki entek. Wis puine. Nek dereng aku lidahe dolor lul. Seputun-ten. Nyundalah kecanyalah nek kucing condrong wong. Dijaluk lidahe saithik kalau dipoyono. Yang neplek. Utunane diguwak. Tak kandhani Solo saiki dadi senopati yang guyu enak. Ya to lah. Nggih. Sing ati-ati lan waspada, becik ketitik ala ketala. Zaman dahulu Solo. Sae wangi Solo ngene lah endah kok. Ora dipalingi bekas apa-apa kalau Raja Majapahit. Gobok. Wis saiki apa pendaluke jeneng sila tak bantu. Pilih ke Banyukali, mancul kaya banyu kendi. Sing ati-ati lan waspada. Donyamu luwek. Zaman riyen niku kan niki, Mbak, kata pemberontakan niku nggih saking kerabat-kerabat Raja Majapahit niku rebutan tahtah ngoten, Mbah. Napa leres niku? Wis ora kenek diaturne. Dalan sliramu isih enom. So nek wis tuwek kaya wong wis tuwek ngono iso. Ngerti? Nek sik enom ngene iki ulung tamtu sak dalan, wong enom karo wong tuwek iki akeh gelohe wong enom. Mulane nek wis jembut gawe duwe perusahaan. Aja gampi kenek lamise lisan, aja gampi kenek legine madu. Mengmut maduku nek legi mang dilepeh. Ya ta lah. Dilek kae. Banyak gunung ngene. Pengaping gak krungu. Ngaji kuping budek mata pidak. Kaya ora nek blah apa-apa. Jadi kono nek ngene saiki ketekan. Guntur saiki wis sembiar. Bejo-bejane sing lali bejo-bejane sing eling. Nek eling akeh cameke, nek lali akeh cilakane, ngono ya.
Satu liwatan, ya. Waspada ya. Nggih. Aku balik ya. Nggih, Iya, Mbak. Mbak. Ora ono udute lah paling udut gak gabek udut ono. Aku balik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya. Gablek utut. Posoan, Mbak. Itu. Lah iku jarum syukur iku. Tutup apel. Gak mau, Mbak. Iya. Wis tuwek.